Ana kiai alim duwe Ismul A'zam. Tapi gara-gara dadi kiai gedhe nganggep kiai liyane saingan, rupa-rupane Bal'am. Bal'am kiai top. Nak ndonga mustajab. Nganggep Musa mergo rival padha-padha tokoh. Gara-gara hasud dekne matine suul khotimah. Wong dungane Nabi ya lucu, Nabi ya manusa ya. Bal'am niku kan orang-orang Bani Israel nganggep Musa itu problem. Walhasil yang bisa mengalahkan Musa itu hanya satu orang, yaitu Bal'am bin Ba'ura. Karena dia punya Ismul A'zam. Disuap pakai uang beberapa kali tidak hasil. Caranya nyuap wong alim gampang, sering kayak si makan yang ada haramnya, meskipun dia tidak tahu. Nanti uang haram ini akan mereaksi ke dirinya, wataknya buruk. Lenak kepen dadi wong alim sing rada selamat. Kadang-kadang mangan subhat lah. Kowe nak mangan sing lesu tenanan. Utawa nak mangan rapati tenanan. Dadi kok reaksi subhate rapati tenanan. Aja lahap nemen-nemen. Walhasil terus sesuk Bal'am nurut. Nurut pakai Ismul A'zam berdoa supaya Musa itu bingung. Bingung di Nabi Musa itu apal kawasan T, satu area Sahara gitu di kawasan Palestina. Sesuai Nabi Musa yang metu mlete, Nabi tetap Nabi yang menungso. Ya Allah, saya ini kan di daerah sini hafal sekali, kok bingung sampai puluhan hari, gila 40 hari. Ini ada apa? Pengirannya profesional. Iya, gara-gara Bal'am sama Musa. Aku wis kadung janji, wong sing ndonga nggo Ismul A'zam tak sembadani, senajan to korbane kowe. Repot. Kadepi pengiran ya repot. Aku wis kadung janji, nek sing ndonga mbek Ismul A'zam iku tak sembadani, senajan to korbane kowe. Tunggale doaul mazlum nih. Senajan wong kafir ana apa? Mati. Mergo janjine Allah nek ana wong mazlum dongane mati. Akhirnya Nabi Musa ngetokno manusane tapi yo nabi yo metu manusane. Ya Allah, sebagaimana saya juga kekasih engkau dan engkau berjanji dongane kekasih jenengan menawa mati. Jangan matikan Bal'am sebelum dekne suul khotimah. Lan ilate melet. Mergo ilat iku sing nate nggih maksudno kula. Hasil ringkas cerita Bal'am matine melet suul napa khotimah. Muk gara-gara dhuwit suwak. Jadi Bal'am nganti berhadap-hadapan mbek Musa iku rebutan sowanan. Paham lan hati-hati yen ana. Lan kula nu termasuk kiai sing rapati seneng disowani. Kan terus guyu pas ngaji ngeten iki ibadah, tapi diniati kita mentertawakan diri, melecehkan diri kita yang enggak cukup mendapat rahmati Allah umpama ngandalo amal. Sehingga muk kita iso ceria mergo nampa jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini penting kula aturaken. Ora iso ceria iku ibadah. Mulane ciri utama wali napa? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ciri utama wali iku ora susah. Wes wani dadi wali kok susah. Krungu komentare wong susah, ora duwe dhuwit susah, bojone ngamuk susah. Wong kula nate damuk bojo kula iku ndekne ngamuk ora perkara salahku. Perkara wis ngamuk aku ora susah. Itu repot. Wes salah nek dikandani ora tau susah hanya satu. Oh, tambah parah ya. Aku lan wak parang. Kula nak termasuk kiai, cara wong akeh kula termasuk kiai gedhe. Ku bolak-balik ora di gula sak gawenan kopi bolak-balik. Padahal kula ya kiai wong sowan nggo gula bolak-balik. Cuma angger kakean wedi hisab tak kene wong. Kadang istang wae lali lara. Suatu saat itu ora di gula blas. Ya sering bolak-balik mboten. Terus tak takoki, kowe ora rasane dadi ulama. Dadi ulama susah iku ora oleh. Aku wis dikandani Kanjeng Nabi, watake wong wedok yo ngene iki. Sehingga pengamuk wis tak anggap sesuai ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi aku susah kuning ndi. Tak kira ngamuk malah aku susah. Hadis sing nerangno wedok ngamuk anu sokeh ta ora. Berhubung nyatane ke ngamuk berarti hadis iku ya sokeh. Jadi ya biasa. Aku ini petualang ilmiah, jadi penikmat ilmu. Angger sesuai ilmu seneng aku. Mergo teoriku gak meleset. Lah kudune pak sing kere-kere iku ngono iku. Dadi misale kowe kere ya, terus bojomu ngamuk kowe hasilnya murah akeh. Sesuai teori, wong lanang ra nggawa donya ku diamuk sing wedok. Jadi ketika itu nyata, alhamdulillah ilmuku bener. Paham ya? Lah misalnya kira untuk duit, orang iso nafkahi terus bojomu guyu-guyu kaya ora ono apa-apa, bojoku kelainan.
Dadi boyo nak apa-apa sesuai teori sing seneng. Kita ini punya ilmu, tapi ketika ilmu itu nyata itu kok gak siap. Misalnya ke kumpul mertua kan ya, berhubung kiri di sio-sio. Lha iku sesuai ilmu ning dinggon wong kuat tuh nyanyo sing lemah. Lha iki aneh, misalnya ana sing melarat kok ngusir sing sugih. Lha iku lagi aneh. Ana berita, mantu numpang mertua kere ngusir sing duwe omah. Wah, wong kaget kabeh iki berita apa? Tapi nak beritane mantu kere karena ndak pernah nafkah istrinya diusir dari rumah mertua. Mesti sing maca ini sudah lazim ini. Nah, pastikan di dunia itu rata-rata sesuai ilmu. Lah kudune wong sing roh iku bangga mergo kejadiane sesuai ilmu. Lah anak bangga iku guyu seneng. Tapi pas diusir alhamdulillah sesuai ilmuku. Wani iki ngakoni ilmu iku. Ora wani. Lah iku Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ku ceria. Seneng. Jadi jangan kira Rasulullah itu terus sering nangis mboten, sering ceria. Sampai Nabi nate guyon tenggene mimbar. Itu sampai mimbarnya itu hampir jatuh. Saking senengnya nyifati Allah. Seneng, tapi mengguyune Nabi saking senengnya nyifati Allah. Jadi ketika ada seorang Yahudi tanya, ya Abul Qasim, karena orang Yahudi tidak mengakui kalau Muhammad itu Nabi, ya Abul Qasim, ketika nanti kiamat itu bumi diletakkan di mana? Nanti ketika orang liwati Shiratal Mustaqim itu siapa yang lolos? Ketika orang masuk surga itu pertama sarapan apa? Kalau orang ajar Yahudi, sarapan yang ada di surga barang ditakut. 5 pertanyaan ini jika Anda jawab, itu saya akui Anda Nabi. Karena pertanyaan 5 ini yang tahu hanya Nabi dan 1-2 orang, termasuk saya. Ya gitu, nggak kurang ajar. Boleh dijawab Yahudi kurang ajar. Berarti nak saya kira orang Yahudi kurang ajar ya sesuai ilmu. Lalu itu wong pahpo. Lah ya aku biasa maca hadis akhir zaman wong Melayu kau ulama ngene-ngene. Saiki sakit sing Melayu sesuai dengan ilmu. Wis biasa. Akhirnya Nabi cerita, Inna Allaha ta'ala wadu as-samawati sab'a ala hadhi wa wadu al-ardu ala hadhi semua yahusuha kata wa yakulu anal malik. Walhasil Nabi itu cerita itu sampai asik sekali. Bumi itu di depan Tuhan tidak ada apa-apanya dengan ini. Langit juga tidak ada apa-apanya dengan ini. Nanti ketika dekat kiamat digoyang. Ketika digoyang semuanya enggak stabil, terus Allah bilang anal malik aina mulukul ardi. Yang raja sejati itu saya, mana raja-raja bumi. Ternyata tidak bisa menyelamatkan bumi, tidak bisa menstabilkan bumi, tidak bisa mengatur langit. Wah itu Nabi ceria sekali. Lah ini penting kalau aturakan, kena kepengen jadi wali, kepengen para pangeran, kepengen husnul khotimah, kudu anut Quran. Quran itu unik, kudu anut wong jahiliyah, aja anut wong Yahudi goblok kowe dadi PKI. Misalnya begini, kamu bisa makan tuh karena apa? Karena ada nasi, goblok. Karena bumi tidak sedang gempa. Kowe iso ngloni bojomu nganti syahwat, mergo ora gempa. Iso ge syahwat pas ana napa gempa. Ora iso. Wong pas adus do mlayu to. Lah itu Quran. Quran itu cara mensifati makan waladzi ja'ala lakumul arda dzalulan. Bumi itu tak gawe dzalulan. Bumi itu mudah dilalui, enak dilalui. Ketika bumi sudah dalulan famsu fi manakibia, Anda bisa jalan di atas bumi. Lagi wakulu merizki, Anda bisa makan. Coba kalau ada makanan tapi bumi ini goncang. Nah tapi kowe lali kan agar pas mangan sate enak, lagi ra ono sing nagih utang wis seneng ro genus. Tapi senenge ngene iki luwih apik timbang Rasulullah. Pola iso mangan ra duwe loro kabeh. Ora tok lali. Tapi nak ulama luwih ngeri meneh pas mangan eling. Gusti kula iso mangan mergo ana sego, mergo ora ana gempa, ora ana ketakutan. Lane jare Imam Ghazali, sing mari syahwat iku apa? Adamul khauf. Nggih sing mari syahwat iku adamul khauf. Mulane Allah ngitung allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Nikmat iku apa? Nikmat iku wong nak wis ora wedi. Wa amanahum min khaufin. Dirasakan aman dari ketakutan. Lagi nak jimak bojomu utawa lagi nikmati kenikmatan. Ki pikiran pertama muga bojomu apik. Ayo, lagi gelem. Biasane ra gelem misale rogen misale. Tapi wong marat ku aneh, mun-mun bojone biasa ra gelem tep anake akeh. Lha ku unike ku.
Nak cara Allah ora, awal sangka iso duwe syahwat mergo ora ana khauf. Ya ora ana napa khauf. Yaiku ora ana gempa, ora ana kebakaran. Kuwi iso syahwat mbek wong ayu pas ana kebakaran. Saiki syahwat ambek ketakutan kuat ketakutan. Lha iku ulama tok sing iso mikir. Mulane nikmat tertinggi adalah al-amnu, merasa napa? Aman. Iku allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Mulane ulama sering guyu. Guyune ora krana sombong tapi guyu betapa saatu rahmatillah, betapa jembare rahmati Allah taala iki napa jembar. Lah saiki mboten. Kesolehan sekarang mulai digugat. Wis saleh, wis wiridan, wis ngaji diancam. Ini ora mesti ditampa Allah. Iso wae mbok rewangi ngaji suul khotimah. Itu berat. Bagi saya itu ajaran itu berat. Memang kemungkinan itu ada, tapi itu ora usah mbok jerok-jerokno, paham ya? Pokoke anggere ngaji, yakin dawuh Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Pokoke wong sing seneng ngaji golek ilmu diparingi dalan gampang ning swarga. Lho sing ngomong ngono iku mursid. Masa ngaji ra mesti husnul khotimah. Pokoke dawuh Nabi ora ono ngono-ngono. Ya hadis lah kono nak wani umpama. Maksudnya Nabi tidak pernah ngancam-ngancam begitu. Pokoknya kalau orang soleh ya harus ditafsir, dikasih seneng. Malah nih hadis Musnad Ahmad dan beberapa hadis yang lain. Dan ini sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyakhina fil ardi yatlubuna khilaqadz dzikri. Sing seneng golek-golek hadis senane takok ana hadise ta ora aku ya mangkel kadang. Bareng sono sahih ta ora. Tak jago golek ide ngono, Bro. Nah kene mulai cilik ngapal lewonan hadis ditakoki wong. Tapi wong ngono ya pinter. Lah lagi kados kula ora pati kakean digugat. Jadi pangeran itu gada malaikat sing tukang mlaku-mlaku ning bumi. Yatlubu nakhilaqadz dzikri. Yang mencari tempat-tempat zikir, yaitu majalisul ilmi, tempat ngaji halal haram seperti ini ngaji lah, ngaji halal haram. Ora wiridan tok ya ngaji manjane. Angger ngaji wiridan dhewe, ndak pengen ngelem sapa ora ngelem pangeran. Terus setelah itu diampuni semua. Lalu itu pertanyaannya malaikat itu lucu. Ini harus kebanggaan kita semua yang ngaji di sini, yang semua yang ngaji. Ya malaikati wa alamu bihim. Ketika Nabi Allah pasti tahu, meskipun tanya tapi mesti tahu. Hei malaikatku, kenapa mereka kumpul-kumpul minta apa? Ya minta surga ya Allah. Apa mereka tahu surga? Tidak ya Allah. Andaikan tahu surga, malah sangat ingin Gusti. Dan kata Allah, ya sudah, nanti saya kabulkan. Terus apalagi? Mereka takut neraka, apa tahu neraka? Ya enggak. Nah, kok percaya ya? Karena percaya sama Arvinko. Andai kan tahu betul, malah lari ya Allah. Si malaikat ya ada drengki itu yang saya sesali. Tapi ya apa malaikat itu ya ada drengki. Malaikat itu ya ada drengki. Ya tapi ya oleh ya. Malah pas manusia. Tapi orang malaikat Jibril lho sing drengki-drengki itu buatan malaikat papan atas, buatan malaikat Jibril Mikail napa? Israfil. Jadi wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kabeh ulama tafsir sepakat. Malaikat penggugat Nabi Adam jadi khalifah itu bukan malaikat papan apa? Atas. Sing muni atas alufiha, mayusidu fiha wasfikut. Pastikan itu tidak malaikat papan apa? Atas. Karena malaikat papan atas mesti punya etika lah. Orang ngawur koyo rukun gugat-gugat orang. Ya kalau santri sing ra sopan mesti ora sing papan apa? Atas. Walhasil pangeran ku unik. Imane sahabat iku iman paling dhuwur. Mergo khairul qurun qarni. Periode terbaik periodene sahabat. Karena ngerti wajah Rasulullah, nderekno jihad Rasulullah, mati urip nderekno Rasulullah. Nggak ada yang bisa nandingi imane sahabat. Kita sepakat, kita ijma, kita sepakat dan kita sebenarnya ketemu Allah dengan iman ini bahwa generasi terbaik itu apa? Sahabat. Tapi kita yang di generasi yang sekarang tahun pinten 1436 gitu. Berarti kita generasi keberapa ya, Mun? Abad pinten 14 ya? 15 ya? 15 ya. Nabi nanti ngedikan ngeten. Tuba liman ro'ani. Bon satu kali. Wa tuba liman amana bi walam yaroni sab amarot. Tuba liman amana bi walam yaroni. Nabi ngedikan sampai 7 kali. Sahabat sesuai tanya. Kenapa ya Rasulullah? Hum ikhwani. Alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini kawan Anda? La. Antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi bukan kawan saya, bukan teman saya, bukan saudara saya. Siapa ya Rasulullah? Man amana bi walam yarani. Nabi punya beberapa logika. Ini uniknya Nabi.
Kalau malaikat hamalatul arsy iman be Allah wajar buang kuning dekne sing nyangga aras gak iman mbek sing gawe aras. Kowe iman be aku bangkune kira wajahku tak didik aku bangkune ra iman. Wong sing didik aku dhewe kira aku langsung. Sok ben nang akhir zaman ana wong ya ora roh aku, ora roh blas. Ya ora roh aku, ora roh wajah tapi iman be aku. Unik to ora unik ya roh. Ya mulane iku nganti Nabi ngendikan apa sab'a mar. Jadi kamu harus bangga. Piye wae ki mung dadi sahabat iku ora mesti kuat. Wong derekno nabi iku jiwa dan raga. Nek ora kuat disebut munafik. Wong derekno kiai kan enteng, misale Ruhin bali lo saking kula. Ora iso diarani munafik. Serat cocok saiki ganti kiai enteng. Wong tak jamin enggak ada akibat apa, ada bisa dikatakan murtad kan? Misalnya kula krungu kabar, saiki Mustofa orang idolane Gus Bak ganti kiai liya. Kula ya alhamdulillah. Musuh ben bebani nek mlebu swarga ngene-ngene kuwi. Ora ditinggal wis apik wae. Iku Kanjeng Nabi. Jadi kita-kita ini dalam banyak hal juga dipuji Rasulullah mergo ora roh kok iman. Paham ya ora roh kok napa iman. Kula terusno sing malaikat rodok drengki tapi bukan malaikat Jibril kuwi. Susu malaikat terus digugat, ya Allah, kenapa engkau begitu menghormati orang-orang yang ngaji? Ya karena mereka iman sama saya, padahal tidak tahu. Antum malaikati, kamu itu malaikat saya. Iman be aku wajar. Kowe roh kekuasaanku ning alam malakut. Kowe roh kekuasaanku ning swarga neraka. Wajar ke iman, buangku nek roh langsung gak iman. Lah mereka ora roh kok iman. Usule malaikat susu bareng kalam nih. Inna fihim rajulan khata'an. Tapi di antara mereka ada orang sing ra niat ngaji, cuma goleki kancane sing ning kono iku. Cara malaikat itu drengkine luwih nganggo survei. Nggih ana Gusti sing ngaji tapi niat melarikan diri dari napa istri. Semacam. Cuma pas iku malaikat enggak banyak penelitian. Jadi dene usule mau ya tapi itu ya Allah ada orang yang ke situ niate ra ngaji. Tamur rubihim terus punya kepentingan sama yang ngaji, akhirnya dia diam di situ. Terus dawuh Allah, hum alladzina la yashqa bihim jalisuhum. Ora kok anggere sing teko ning kono tak hukumin tok rahmatku. Senajan ora niat ngaji. Nah, mulane kita tak toleransi dengan sekian kesalahan. Jadi kenapa saya tidak gugat Anda kurang ikhlas, kurang ini itu, mergo hadis niku mengatakan ada yang salah pun melok ditoleransi. Itu jari sing sarah-sarah. Jari sing sarah-sarah menduga-duga. Kitab sarah itu kan menduga-duga. Kira-kira alasannya Tuhan gini. Ana wong goleki lonte, iku kan berarti golek lonte. Ana wong golek ikon maksiat, golek maksiat. Nah, paling kan nek katut golek ngaji kan ada waktu 1 jam dia ada maksiat. Mergo kancane ngaji kan ngenteni deh. Gelem ra gelem kan ada 1 jam dekne ndak mak. Coba kalau dia preman atau maling. 1 jam ini kalau enggak ngaji kan dipakai kriminal kan? Hanya setidaknya ada 1 jam yang saat itu dia tidak maksi. Itu logika syar'an, logika akal. Tapi ojo terus kowe malah drengki pisan wong ngono kok dinilai. Wong pangeran sing nilai kok kowe sing drengki. Berarti kayak ketularan malaikat mang sing gak terima. Oleh aku sampeyan ambis warga ben metu malaikat sing ra trimo kok iso. Jadi malaikat itu ya ana sing ra trimo barang ya oleh. Wong malaikat itu ya makhluk. Cuma dari ceritanya kiai-kiai kan malaikat itu radue nafsu, radue akal, radue pikiran itu keliru. Malaikat dari sapa radue akal, radue pikiran? Ya duwe selera iku duwe. Mulane dekne protes. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ketika Nabi Adam diangkat khalifah ya malaikat-malaikat, tapi saya ulang-ulang tidak malaikat papan atas. Protes. Ya Allah kenapa nunjuk manusia jadi khalifah? Kita ini kan lebih terpelajar, tidak pernah maksiat. Bani Adam mesti kelakuannya maksiat. Tapi pangeran itu dewe mau ini alamu mana ta'alamu. Nunggu itu apa? Jadi ini penting ya. Jadi kenapa ini saya ulang-ulang ya? Kalau sering didawi bapak, piye awal maksiat, itu golek hiburan. Ya hiburan dimulai sangka wong seneng atine ora menemukan halawatul iman, halawatul taat. Manise iman, manise napa? Taat. Lah nek wong wis nyaman mek taat tapi maksiat piye? Wis nyaman. Ini mulane penting kula aturaken kula suwun sanget nganti jeneng panjenengan mati ku nek mati taat. Misale ke sedekah 1 juta, 2 juta. Jebule sing mbok sedekahi wani kowe to kecewa. Kowe aja kecewa goblok, berarti kowe kedikte ambek objek.
Kowe ku wis ngamal wis ditulis pangeran, nek ditulis ora usah kecewa. Kowe nafakoi bojo wis tenanan, kowe wis apik, jebule bojo cek gremeng. Kowe nak kecewa keliru goblok kowe. Ngamal wis kadung tok poin. Kowe nak kecewa malah latutilu sedekatikum bil manni wal adza. Sekali kowe ngudat-ngudat batal, perkarane poin entek. Pas kowe ngamal mbek Allah ditulis poin. Ruhin ngamal mbek bojone waras dina Senin. Bareng dina Selasa ben nafakoi bojone ngamuk terus ra sida. Ditulis Ruhin amatir bisa dikooptasi oleh kondisi. Nah tapi misalnya bayangno Allah itu ketok terus ngongkon kowe ngene Khin Senin kei bojo 20.000 Selasa kei 20.000 kowe wani matur pangeran pas Selasa kowe tak kei Gusti wong jenengan utus berhubung kabuk ra sida ora wani moto dikongkon pangeran kok ana ra sida barang karo kowe nak pancen kawulane pangeran tenan pokoke nak pangeran utus ya sida. Cek kondisi apapun sido. Wong nuruti perintah pangeran kok delok napa? Kondisi koyo LSM kowe cah gaul-gaul. Kiai ra ono ngono. Wis salat ning masjid, jamaah ya salat. Ora ono sing makmum kentongi dhewe. Tenar guys. Kok mati dhewe. Allahu Akbar diniati jamaah. Takoki santrine Mbah kok dhewean makmum kujin. Oh iku kiai tenan, iku lanang tenan. Ora kok sampe jamaah ngamuk, gak ngregani kiai ini teko ora ono sing teko. Iki umat apa ya ora piye-piye. Lah nek pengiran tak kok kiai opo ngamukan, malah repot to. Upane dadi kiai lanang tenan. Allahu Akbar. Mun Gusti kula niati jamaah. Panjen niat kula jenengan tampa makmume jin lan para napa malaikat. Bar. Bariku mulai diame. Kok ngasar ana wong magrib akeh, ngisak rontok, subuh sepine, dhuwur sepi. Tenang ae. Mergo Allah sing ngutus. Mulane Masyhur Ahmad bin Hambal pernah dipangke seorang pemuda. Iki kena mbok tiru. Pemuda itu dimanggil ya ada yang cerita Ahmad, ada yang cerita yang lain. Pokoknya ada ulama lah. Ketika pemuda tanggane manggil Ahmad bin Hambal rawuh atau siapa lah pokoknya ulama. Bareng teko ngono, la hajati libika. Saya tidak punya urusan dengan kau, silahkan pulang. Mulai deh. Bareng mulai do omah paranin. Ya Ahmad, innali bika haja. Saya ini punya urusan sama engkau, cobalah ke rumah saya. Rono meneh, betul. Ada rono meneh dia ngomong, la hajat alibik. Sekarang tidak punya urusan sama engkau, silahkan pulang. Sampai 3 kali. Bareng 3 kali begitu terus saya iku nyucup Ahmad Hambal. Kowe iku alamak tenan wali tenan. Wong karwan tak bodoni ping 3 kok jek teko kabeh. Jawab Ahmad, aku ora urusan mbek kowe. Aku mbok undang teko mergo dawuhe pangeran, dawuhe Rasulullah nak diundang teko, konggo gak diudur iku teko. Dadi urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Kowe iku wali tenan. Lah ya aku iku disyariati Allah, nak diundang tangga ora ana udzur teko. Lah kowe mau ngundang aku ora ana udzur ya teko. Lah kowe ngongkon mulai aku ya mulai. Mbok undang teko meneh. Tapi aku ora urusan mbek kowe. Aku nglakoni ini ki demi Allah, ya ngene kok tak tenger bojo ngamuk tekek dhuwit. Ya, aku ngamuk kek dhuwit Mas, aku ngekek dhuwit iku urusanku mbek Allah. Nak kelon ora gratis. Wes gampang. Ojo kok ngeper. Lah saiki zaman akhir akeh wong bento, ngamal sering dibatal. Wis latihan sabar kecewa mbek kanca mutung. Berarti kowe batal ngamal, padahal sabar ku perintahe apa? Lho kula nuruti kecewa, sering kecewa sampai orang sekeliling saya. Tapi aku ora goblok. Aku anut ulama-ulama, aku diselera ulama. Lha apa anut selerane wong bento? Wong nate lho. Ada acara gitu satu pengajian kan biasa disiplin. Teko ora ono wong, sing mbok teko mok loro tok. Tak ulang. Jame bar wong teko kabeh aku tetep mulai. Tak kok lho kok wis bar lha wong lagi teko kok mulai. Lah aku biasa disiplin. Suwaye mulang cara pangeran nek suwaye ana sing teko ya mulang, bar ya mulai. Lah nek aku anut jumlah wong berarti ana kondisi goblok kok. Jadi wali-wali riyen niku urusan mbak Allah Subhanahu wa taala. Jadi eling-eling. Terus ceria. Ini penting. Kamu catat ini ceria. Ceria ini penting, jimat tenan. Mun anjenengan ngandel kula. Nikmate Rasulullah terbesar iku alam nasrah laka sadra. Atine iku jembar. Dadi delok fenomena apa wae jembar, orang grutu, orang gremeng. Lah nek nuruti kecewa kae mbek bojomu ya kecewa mbek anak, bahkan mbek diri Anda mungkin kecewa.
Kenapa gak ditakdir anak kiai gede, anak presiden, anak gubernur? Kowe melarat itu sing salah ra kowe tok, dimulai bapak mbah mesti dipilih mbah-mbah sing melarat akhirnya kan berkepanjangan kan. Tekan mbah ya konsisten mulai buyut ke-7 melarat kok nganti saiki ya kok. Lha nak nuruti kecewa kan. Wong hukum ning donya ora ana sing adil. Kula nate ditakoki santri Pasuruan. Gus donya ora ana sing adil. Lha piye? Kula niku melarat, Gus. Angger turu bar subuh diamuk wong tuwa kula. Jare wong melarat kok esuk turu. Padahal tangga kula sugih nek bar subuh ya turu ora ana wong ngamuk. Perkara dekne turu, tokone buka. Lah nek aku turu, yo sak tokone ra ono, Gus. Mau perkara niku tok, tapi kan ndak adil padha-padha turu sitok ora keliru kok sitok keliru. Lah wong sugih turu lah kan tokone buka. Nek wong melarat turu. Tutup, sarezekine yo tutup. Lha iku menungso. Asal isih ning donya hukum ora ana sing napa adil. Kayak presiden, menteri, uripe wis enak difasilitasi negara. Ijek darane mikir rakyat. Padahal mereka makan gajinya kita. Tapi darane mikir rakyat. Padahal difasilitasi rakyat. Mulai presiden, menteri sampai pakai mobilnya rakyat, pakai pesawatnya rakyat. Tapi darane mikir rakyat. Tapi kayak Rohin melarat untuk BLT jare dipikir negara. Ya asline yo ora lah apa negara mikir. Duit dibagi ngono wae wis ana napa? Duit wong nek isih melarat, orang melarat selalu salah. Loro. Mulane kudu hormat wong melarat kudu napa? Kesayangane pangeran. Tapi disayangi lewat jalur iki akeh sing ra seneng. Lah ya disayangi pangeran jalane telu. Dadi ulama, berarti kudu ngapal Quran, hadis, kitab ya abot. Dadi wong sugih lomo, sugih anyarane kon lomo ku ya abot. Dadi wong melarat sabar. Wis kepengin nang sugih kon apa? Ayo milandi gene telu iki jalan parek pangeran. Dadi ulama ki ngapal alfiah ya abot. Abot semua. Tapi kena eling kabeh jembare rahmate Allah, iku mlebu swarga ora mergo amal, mergo jembare. Niki kula wingi nembe sinau saking kitab Khilatil Auliya. Itu dawe Wahab bin Munabbih niki badhe mulut nggih kula cerita. Ada orang Bani Israel, nakale iku ora karo-karuan. Saking masyhure nakal pas mati ku dibuak ning gone masbalah. Masbalah nggon tletong. Dadi gak dipendem, dibuak ning gone sampah. Tapi sama Nabi Isa dikasih wahyu sama Allah, sholli alaihi. Kamu harus mensolati dia. Tapi terus Nabi Isa sempat tanya sama Tuhan, tapi semua orang bersaksi kalau dia itu orang nakal ya Allah. Nabi Isa atau Musa gitu enggak. Pokoknya nabinya Bani Israel. Tapi jawabnya Allah napa? Iya, huwa kama qalu. Jadi memang kelakuan ini kama qalu. Dia memang orang nakal. Illa annahu idza qara'at Taurah wa dzukira ismu Muhammad qabbalahu wa ja'ala baina ainihi. Kaya ngono nakal lah dekne nek ana Muhammad ditulis, nulisé ku diapi-api. Terus diambungi. Fasakartu lahu. Maka saya matur nuwun mbek sifate dekne sing ngene. Wah, akhirnya wong sak donya ora nyolati sing nyolati Nabi Musa. Wah meriah kok gitu. Jadi kita ndak pernah tahu amal apa kita sing dadekno diridani Allah Subhanahu wa taala. Ana lonte, sekarang lonte wong salah. Ngombe ini asu, sing duwe ini asu pisan. Dadekno mlebu napa? Swarga. Ana kiai alim, duwe Ismul A'zam. Tapi gara-gara dadi kiai gede nganggep kiai liyane saingan, rupa-rupane Bal'am. Bal'am ku kiai top. Nak ndonga mustajab. Nganggep Musa mergo rival padha-padha tokoh. Gara-gara hasud dekne matine suul khotimah. Wong dungane Nabi yo lucu, Nabi yo manusa yo. Bal'am niku kan orang-orang Bani Israel nganggep Musa itu problem. Walhasil yang bisa mengalahkan Musa itu hanya satu orang, yaitu Bal'am, Bal'am bin Ba'ura. Karena dia punya Ismul Azam. Disuap pakai uang beberapa kali tidak hasil. Caranya nyuap wong alim gampang, sering kasih makan yang ada haramnya, meskipun dia tidak tahu. Nanti uang haram ini akan mereaksi ke dirinya, wataknya buruk. Lenak kepen dadi wong alim sing rada selamat. Kadang-kadang mangan subhat lah. Kowe nak mangan sing lesu tenanan. Utawa nak mangan rapati tenanan. Dadi kok reaksi subhate rapati tenanan. Aja lahap nemen-nemen. Walhasil terus sesuk Bal'am nurut. Nurut pakai Ismul Azam berdoa supaya Musa itu bingung. Bingung ditih. Nabi Musa itu apal kawasan Tih, satu area Sahara gitu di kawasan Palestina. Sesuai Nabi Musa yang metu mlete, Nabi tetap Nabi yang menungso.
Ya Allah, saya ini kan di daerah sini hafal sekali, kok bingung sampai puluhan hari, gila 40 hari. Ini ada apa? Pangerannya profesional. Iya gara-gara Bal'am sa Musa. Aku wis kadung janji, wong sing ndonga untuk Ismu Adam tak sembadani, senajan to korbane kowe. Repot. Kadepi pangeran ya repot. Aku wis kadung janji, nak sing ndonga mbek Ismu Adam iku tak sembadani, senajan to korbane kowe. Tunggale doaul mazlum niku. Senajan to wong kafir ana apa? Mati. Mergo janjine Allah nak ana mazlum dongane mati. Akhirnya Nabi Musa ngetokno, yang ngetokno manusane tapi yo Nabi yo metu manusane. Ya Allah, sebagaimana saya juga kekasih engkau dan engkau berjanji dongane kekasih jenengan menawa mati. Jangan matikan Bal'am sebelum dekne suul khotimah. Lan ilate melet. Mergo ilat iku sing nate nggih maksudno kula. Walhasil ringkas cerita Bal'am matine melet suul napa khotimah. Muk gara-gara dhuwit suwak. Jadi Bal'am nganti berhadap-hadapan Mbak Musa itu rebutan sowanan. Paham lan hati-hati yen ana. Lan kula nu termasuk kiai sing rapati seneng disowani. Kula cek eling dawuh Bapak, wis ah ki alim sundul langit itu ora apa-apa. Ora ana wong hasud mek wong alim. Nek pengen nandingi ya tandingi kono nek kepengin ngalim. Tapi nek nandingi sowanan ku kan. Lha wong atiri mek alim piye nyaingine angel. Tapi nek tiap hari ana wong sowan gulane akeh salam tempel akeh wong kan iso drengki. Tapi terus kita kalau tak kuatin, sesuatu Rukin Mustafa, gak prospek plus. Asing sesuatu bupati gubernur kan pikirannya untuk wiro. Alhamdulillah, kalau niku rapati disewani pejabat-pejabat. Tapi kalau buat nanti, misalnya pejabat sewan gak angsal. Tapi kan podo raminate kan, ya akhirnya podo rasowan dan podo raminate. Itu pentingnya. Terus mulanya pantangannya wong alim udah seneng duit. Duit oleh, tapi nak seneng ora oleh. Dan disebut wasu alaihim nafa'al ladzi atainahu ayatina napa fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu napa yalhath. Jadi iki cerita ana wong kaya ngono akhire suul khotimah, ana lonte dadi husnul khotimah, kita ndak pernah tahu. Nah setelah ndak tahu kan kudu bangga, kudu seneng. Mergo sing ngerti namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi terus kowe seneng mergo nyifati jembare ilmune Allah Subhanahu wa taala. Oke, baiklah teman-teman, terima kasih kami ucapkan karena sudah menyaksikan kajian dari Gus Baha. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Semoga video tersebut bermanfaat. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta share video-video tersebut ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.